Kok kita nek uncet. Cinta banget. Mbak Wiatno. Kita uncet to bae. Cinta Mas Victor. Moga serempake Mas, serempake apa? Serapat. Nggih. Yo, serempake Mas. Yo. Ayo Mas Victor. Mas. Yo. Awal ini. Hati-hati. Mas Victor. Golek mik Mas. Lho. Pundi niki piyayine pundi niki? Piyayine pundi niki? Oh, matane iki lek. Pundi. Pundi. Oh, kamu terus Mas. Kulo nggak iki mau. Oh. Udah dalu Mas. Nggih, wis dalu Mas Dalang. Hah. Iya lho. Ngene iki lho, kau kok yo ora kecan wingi. Wong dalang iki loro lho. Penyimpingnya setengah. Kok wiri golek ke macam noto-noto kok kita gini. Kok dia bayangannya yang konjungtur ya aku gitu. Loh, kulo kan matur to dalu kulo. Loh, jalan tuh kan? Oh. Saya kok aku rene kok bisi Mas. Mau sama bis. Lalu Mas ada kok miber. Besok tempatnya engkong. Iya. Kok aku kletong kok ya tempat yakong. Mas Victor. Iki adalah iki. Iya, nyuwun berkayaan Mbah Yatno ne wau. Nggih, Mbah Yatno. Nggih. Lalu Jen. Wah, aku dredeg sumpah. Kok dedeke wis padha. Lah kula iki wong jaban rangkah. Nggih. Bisa tekan kene ra yo. Wah, tenang. Promosek lawan kok bunga Mas. Pripun Mbah Yatno niku kados langsung cek nggih. Tak kira nek Mas Munce. Lah nggih. Nggih, Mas Victor. Nggih. Victor, Pak. Victor. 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 Kagem Victor. Victor. Victor niku wonten singkatanipun. Tegese opo kowe? Nggih wonten tegesanipun. Apa? Victor niku pikiran kotor. Tak kira nek Victor. Sampai Victor. Cilik niku yo lanyah kok iki. Eh?
Ora maksud penyatut aturan ngono. Lah, ora bane ana tembung. Gak. Dulune. Gak wis tak unap. Alah. Ya. Yo karo anu apa di tenggone karo bebudan-bebudan. Aja dorong Mas. Wis tak awak. Wong dorong karo ora padha. Lah dhewe iku lho. Pokoke nek dorong kula kepijak nanti. Repot. Nggih. Banyak harus muni berkah Mas. Nggih. Oh, banyak. Jiwa seni iki ngeten iki Mas. Nggih. Najan penyanyi iki. Kula asli Magetan, Mbak. Magetan. Nggih. Oh, tanggane sedut. Nggih. Oh. Mas Tun. Nggih. Wis ben tanggal 2 kula nggih teng Magetan. Oh, nggih lho. Ning namung son kali genjot. Kula iki pun ngertos lho balik genjote napa ngambil kene jenengan es. Gamelan son genjot ing kula niku. Anu menawi betahaken Barane Mas Benggol. menawi betahaken coba kalelekan kula siap kok. Oh nggih. Jenengan siap. Siap dadi tumbal. Oh, dadi tumpal piye to? Kakak, sing dereng kan dongkrak Mas. Walah. Waduh. Dongkrak ter. Ada keplan. Nggih. Nggih, wah pokok. Nuwun berkah Mas. Baik. Kau pun saling kau derek. Sampun. Wah, atas. Wah, kan. Kula kok boten ngertos to Mas? Masa udah ngerti? Boten ngertos. Oh, alah. Salahkan lho aja kan ngerti. Betul. Pun to. Ngoten niku. Wis saking ngaji. Aja ndron-ndron anak putuku sok. Aja. Putih kuning sarwi cinta Kumpul kula bahas itu. Triwarna kinarya jangkeping warni gini temenggung Jawa kedau ini kok malah petan Kok petan iki piye iki? Kula to, oh alah, nggih, kula gak sowan. Kula itu kaya saping pan dulu tinon saya malih iya rasa kok walah udah dikte. Sinten iki ngomong sing dikte mau sinten? sing gaya katon semu sonaring kang candhe ayu apa tadi kok iki Sinten mriko sing asta, Pak? Mbak Dwi. Mbak Dwi. Oke. Wah, nggih. Walah, jahe. Oh, Wah, nanti kalau disawer bae. Pakai lho. Ngono. Pakai ngotot. Monggo. Kalau tiru-tiru Mas Rendra ngoten. Biasanya ngoten.
Bang Prabon itu mah. Yo. Oke, Koko. Oh, mau mantek. Bukan lelaki